Maka dalam buku catatan Tommy Piras ketika ia berlabuh di Pantura Jawa zaman kerajaan Mojopahit, dia menemukan di Pantura ini kumpulan orang Arab, orang Persia, dan orang Cina. Wis nang Indonesia. Dan semuanya agama Islam. Ora ono Cina agamane Konghucu. Lah Cina mulai dadi Kristen, dadi non-muslim ki kapan? Semenjak adanya Partai Komunis Indonesia. Karena mayoritas wong-wong Cina ki afiliasine karo Partai Komunis, dan komunis itu berseberangan dengan Islam, lalu orang Islam tawur karo PKI, maka Cina-Cina gengsi nek mlebu Islam, tidak mau meneruskan agama nenek moyangnya. Nah, aku mlebu Islam ya nyulo marani apa? Gebuk. Wong mayoritas Cina ki agamane apa? Partainya apa? PKI. Itulah korban revolusi pada saat itu. Niku mulai masa pemurtatan massal warga apa? Cina semenjak peristiwa Gestapo. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudaya. Amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa qala lan ngendika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, utlubu padha luru sira kabeh al ilma ing ilmu, walau bisin lan senajan ing dalem negara Cina. Wasin utawi sin iku iklimun pejajahan, ba'idun kang adoh min ab'adil mawadhi saking luweh adoh-adohe pira-pira panggonan. Wa qalilun lan iku sithik minan nasi saking menungso, alladzi yasilu kang utawi wong kang bisa tumeka ilaihi maring sin, libu'dihi krana adohe negara sin. Fa idza wajaba mongko ari kalane wajib alal muslim ing atase wong Islam ayat luba, apa ayat luba yen to lurus sapa wong Islam al ilma ing ilmu. Wa in kana lan senajan ana apa ilmu fi hadzal mahalli ing dalem ikilah panggonan al ba'idi kang adoh, fa kaifa mongko hale kaya apa la yajibu ora wajib apa luru ilmu alaihi ngatasé muslim idza kana rikalane ana sapa muslim bainal ulama iku ing dalem antarane kalangane ulama. Wala yalhaqulan ora nusulihu ing muslim fi talabihi ing dalem lurune ilmu apa kasirun akeh, apa kasiru mu'natin akeh ongkos, wala kabiru masyaqqatin lan ora nusuli apa gedine kepayahan. Terus nyambung kalau wingi pilih kita sedaya niku wajib thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Luru ilmu niku wajib terhadap semua orang Islam, bahkan
dingendikake wala rukhsata li ahadin minal muslimin fi tarkihi abadan. Tidak ada diskon keringanan orang Islam untuk meninggalkan mencari ilmu. Wingi sampun kula jelaske, luru ilmu niku dudu mek dadi ustad, dudu mek dadi kiai, dudu mek dadi wong berpengaruh nggih. Tetapi krana nglakoni kewajiban. Sehingga krana pentingnya kewajiban luru ilmu dipun terangake utlubul ilma walau bisin. Carilah ilmu walau ke negeri Cina. Ini hadis di dalam pandangan para ahli hadis disebut hadis masyhur ghairu istilah. Tegese hadis terkenal tapi tidak jelas statusnya. Ulama-ulama sepakat bahwa perbedaan pendapat di dalam hadis ini adalah seputar hadis dhaif dan hadis maudhu. Di semua sepakat bahwa hadis ini bukan hadis sahih. Jadi ono sing ngarani maudhu niku apa? Hadis palsu nggih. Ono sing ngarani hadis dhaif. Jadi tidak semua ketika ono hadis dikatakan qala Rasulullah kemudian pasti hadis itu kemudian adalah ucapan dari Rasulullah. Terkadang dinisbahkan saja kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wong kanca pondok niku ya kadang cek ana sing guyon kancane mangan kemudian diturai aja entekke lha apa sukrul mukmin dawa jare. Turahane wong mukmin ki tombo. Iki opo ki jaman mondok biyen ki hadis iki qala Rasulullah sukrul mukmin dawa. Sisa-sisa makanan orang beriman ini obat. Barang wis ngaji pinter-pinter wis akrab karo kiyaine, yai kok tradisi pesantren ki ana istilah sukrul mukmin dawa, ana sing kandha sukrul mukmin syifa, turahane wong mukmin ki tombo niku tombo napa Pak Yai? Pak Yai ini gampang mawon, tombo ngelih, paham nggih? Jare iki nopo hadis maudhu kuwi asale koncone mek gelem nurai apa panganane mek aja dimplok dhewe. Tapi kadang ya kanca santri cok kendel. Jare Kanjeng Nabi iki sukrul mukmin apa? Dawa. Banyak hadis-hadis yang masyhur niki terkenal. Tetapi tidak jelas apa statusnya. Tapi terkadang dipakai dalil oleh guru-guru kita. Pun nggih. Jadi hadis ini perlu sampean ketahui kena nggon dalil, tetapi hadis niki adalah hadis masyhur ghairu istilah. Ngertine kok kuwi tidak tercatat di dalam hadis-hadis yang muktabar, mbuh sahih Bukhari, mbuh sahih Muslim atau Ummahatus Sittah, induk kitab hadis 6. Bahkan ana sing ngarani ki hadis maudhu. Maudhu ki hanya pepatah saja. Pepatah yang kemudian diyakini manusia sebagai ucapan yang dinisbahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyatane hadis ini tercatat di dalam catatan sing tak luru nggih. Niku onone nang kitab Al-Maqasidul Hasanah karya Imam Sakhawi utawa nang kitab Durarul Muntasirah fi ahadisil
Tahirah karya Imam Suyuti. Kitab iki khusus madai hadis-hadis ghairu istilah. Tegese hadis-hadis sing dianggap hadis tetapi statusnya masih remeng. Atau di dalam kitab Al-Ghammas Al-Lammas karya Imam Sambudi. Atau di dalam kitab Tamyizut Thayyib Minal Khabith karya Ibnu Daiba. Atau di dalam kitab Kashfal Khafa karya Imam Al-Ajluni. Atau di dalam kitab Asnal Matalib karya Imam Al-Hud. Ini semua sepakat bahwa hadis ini adalah tidak jelas sanadnya. Walaupun hadis ini diriwayatkan oleh banyak perawi, nang apa tak ceritake statuse krana akeh wong dalil nganggo utlubul ilma walau bisin. Maka teko sekedhik niki nggo sangu etok-etoke ditinggon jenengan dadi kiai walaupun dalil nganggo utlubul ilma walau bisin, ora kok ngotot nek iki hadis apa sahih ki ora, hanya sebagai sugesti atau penyemangat orang untuk giat mencari apa ilmu saja. Walaupun hadis ini banyak diriwayatkan oleh perawi antara lain Imam Ibnu Adi, kemudian di dalam kitab Ad-Du'afa'ir Rijal. Jadi nek didelok kitabe mawon diwadahi nang kitab sing khusus bukan memuat hadis-hadis apa sahih. Seperti Imam Ibnu Adi nglebokke hadis iki di dalam kitab Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal. Wis ora perlu diperdebatkan, berarti krana diwadahi ora nang kitab sing sahih-sahih berarti hadis ini apa dhaif. Atau Imam Abu Nuaim, Imam Khatib Al-Baghdadi. Semua itu meriwayatkan dari Syekh Hasan bin Atiyah. Syekh Hasan bin Atiyah dari Abu Atikah bin Sulaiman dari Anas bin Malik. Katanya Rasulullah bersabda, utlubul ilma walau bisin. Niki silsilah terlalu apa? Cindek ana silsilah sing wong ora ketemu tapi jare muni apa? Ketemu. Bahkan Imam Ibnu Hibban mengatakan hadis iki la aslalahu. Hadis batil, hadis maudhu utawa hadis apa? Palsu. Juga diterangkan oleh Imam Sakhawi di dalam Maqasidul Hasanah. Sumber kepalsuane adalah dari seorang rawi yang bernama Abu Atikah bin Sulaiman. Karena menurut ulama hadis kaya Imam Al-Uqaili, Imam Al-Bukhari, Imam Nasai dan Imam Abu Hatim, mereka sepakat berpendapat bahwa Abu Atikah niku hanya tukang dungeng puo munine engko dikandhake apa hadis Nabi niku jarene Imam Bukhari, jare Imam Nasai, Abu Atikah ini hanya seorang pendungeng saja. Lalu ia meriwayatkan katanya dari Anas bin Malik, Rasulullah bersabda, utlubul ilma walau bisin. Bahkan Imam Suyuti memasukkan hadis utlubul ilma walau bisin ini di dalam kitab La'alil Masnu'ah fi Ahaditsil Maudu'ah. Nah, cara Imam Jalaluddin As-Suyuti, hadis ini adalah hadis apa? Maudhu. Semua setelah dikumpulkan terkumpul di dalam 3 sanad, yaitu dari Syekh Ahmad bin Abdullah, dari Maslamah bin Al-Qasim, dari Ya'qub bin Ishaq Al-Asqalani, dari Ubaidullah bin Muhammad Al-Firyabi, dari Sufyan bin Uyainah Az-Zuhri, dari sahabat Anas bin Malik.
Juga diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abdul Bar, Imam Baihaqi dalam kitab Syu'abul Iman. Sanad kedua hadis ini dari Ibnul Karam, dari Ahmad bin Abdullah al-Juwaibari, dari Musa, dari Muhammad bin Amr, dari Abu Salamah, dari sahabat Abi Hurairah. Sanad ketiga atau silsilah ketiga di dalam kitab Lisanul Mizan karya Ibnu Hajar al-Asqalani, bahwa beliau mengatakan Ibrahim An-Nakhai itu berani meriwayatkan hadis Anas bin Malik. Padahal Ibrahim An-Nakhai itu tidak pernah bertemu dengan Anas bin Malik. Niku jarene para imam-imam apa awake dhewe. Bahkan jarene Imam Az-Zahabi, Ya'qub bin Ibrahim Al-Asqalani ini seorang kadzab. Ora tahu ketemu po munine wis tahu apa ketemu. Bahkan di dalam sanad yang kedua tadi ana wong ngarane Ahmad bin Abdullah Al-Juwaibari. Beliau juga terkenal hanya juru dongeng saja, tidak memiliki ilmu pengetahuan. Maka sanad-sanad yang datang dari mereka itu dianggap dhaif ataupun maudhu. Niku nggo pelajarane jenengan nggih bahwa utlubul ilma walau bisin ini adalah hadis masyhur, terkenal, cah cilik pirti, tapi ghairu istilah. Istilahnya remeng-remeng urung genah sampai saat ini tidak tercatat di dalam hadis-hadis yang masyhur. Seperti guru kita Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan bahwa perawi hadis ini yaitu Ya'qub bin Ishaq Al-Asqalani adalah seorang pemalsu hadis. Di zaman biyen niku akeh wong malsu hadis. Mbun nggih. Kemudian guru-guru kita yang lain kaya Imam Az-Zahabi, kemudian Imam Ibnu Hibban mengatakan ini hadis maudhu, aslinya dibahas semene, aslinya wis berarti utlubul ilma walau bisin itu bukan satu perintah agar kita mencari ilmu ke negeri apa Cina. Isinya bukan seperti itu. Paham nggih? Karena Islam mulai masuk ke Cina itu sendiri pada masa pemerintahan Sayyidina Utsman bin Affan. Mengirim satu ekspedisi pengislaman setelah Romawi, Bizantium, Persia, kemudian pada tahun 650 Hijriah kurang lebih sampai 652 Sayyidina Utsman berarti khalifah kepiro kuwi Abu Bakar, Umar mengirim Sa'ad bin Abi Waqqas untuk menemui Kaisar Yungwei pada saat itu. Maka terjadilah persahabatan antara Sa'ad bin Abi Waqqas dan Kaisar Yungwei yang beragama Konfusionis atau Konghucu. Maka diberilah hibate Sa'ad bin Abi Waqqas niku. Dari lobi politiknya tidak terjadi peperangan tetapi damai di antara dua kultur budaya Islam dan Konghucu. Itu berarti Indonesia ki isine demit bekasaan, isine memedilan kuntilanak nggih. Niku masjid pertama dibangun di Kanton, yaitu Masjid Sisian terkenal. Saniki si ono masjide nang pelabuhan Kanton. Sing nang kono terkenal ono pendekar 10 macan kuantung nggih. Tapi kuwi wis wingi-wingi otok. Kemudian salah satu dari 10 macan kuantung kuwi jare ono macan Kanton arane Hung Fai Hung apa? Wong Fai Hung. Kuwi jare wong Tiongkok kono pun ngundang Kanjeng Nabi Mai Hua. Ora iso muni Muhammad.
Padha bae wong faihung ki jarene dari kata apa arane wong itu marga dia, fai itu Faisal, hung itu dari kata Husain. Muni Husain raiso mangkle munine apa? Hung, dan dia menjadi guru besar ilmu bela diri ya apa? Sing jare jurus terkenal apa? Tendangan tanpa apa? Bayangan jare apa? Ilmu tertinggine dewa mabuk. Dewa mabuk ki nang ilmu santri arane Hisib Sakron. Menek sampean Pak njaluk ijazah Hisib Sakron siap mabuk nggih. Terkenal waline Syekh Ali bin Abi Bakar As-Sakron. Di wali po ana sing nganggo dewa mabuk wali Yaman. Arane Hisib apa? Nek kuwi diwaca jare jimbit candak ababmu klenger jare. Niku arane Hisib dewa apa? Lalu difilmkan sebagai pemabuk itu minum arak misalnya. Niku maka ada buku yang mencatat sejarah dan Wong Faihung ini salah satu pahlawan Islam pada masa revolusi. Kemudian revolusi yang menang mereka mendirikan, menghancurkan negara kerajaan berubah menjadi Republik Rakyat Cina yang berhaluan komunis. Maka tokoh-tokoh yang memiliki agama mbuh Konghucu, mbuh Islam ora patek diperhatike, tetapi tetap terdaftar nang sekolah-sekolah Cina. Salah satu pahlawan pembela rakyat ini adalah Wong Faihung. Ono sing critake tapi kuwi bener Islam ora, wallahu a'lam. Dia berdakwah tidak menggunakan agama tapi menggunakan ilmu tib pengobatan yaitu pocilam. Pocilam itu pengobatan Islam, paham nggih? Dengan akupuntur tusuk jarum yang kemudian dikodifikasi dengan Dr. Sun Yat-sen, seorang komunis. Kemudian dari situlah mulai terjadi pembauran antara pengobatan ilmu Islam Cina dengan ilmu pengobatan dunia Barat. Karena Sun Yat-sen kuliah dokter nang Eropa, Wong Faihung ahli pengobatan ilmu tib atau ilmu Islam dengan apa? Perguruannya arane apa? Pocilam. Iki nek dene nuturi pencak ora takok kowe agamane apa, sing penting dituturin dhisik kaya Syekh Maulana Malik Ibrahim gawe perguruan nang Gresik utawa Sunan Ampel gawe perguruan nang Surabaya arane Ampel Dinto. Sing kedanane pencak ya tuturi pencak sik. Gampang wis pencak kesel pengin ngaji, paham nggih? Suwi-suwi mencak terus kan apa? Kesel. Niku dakwahe wong biye. Niku masjid pertama kuwi ana nang Kanton, tapi nek Wong Faihung kan wingi otok zaman saiki mono tahun 45-an revolusi Cina ketika ia bersama murid-muridnya memberontak kepada kerajaan untuk Cina itu tidak hidup di dalam dunia pemerintahan kerajaan, tapi setelah sukses DNN ditenggelamkan, tapi tetap diberi penghargaan sebagai seorang pahlawan. Jadi film Wong Faihung ki dudu film ngapusi, paham nggih? Memang ana wonge temenan kaya Cheng Hu ngono, ana wonge apa temenan. Berarti wong Islam ki wis akeh nang Cina di jaman biyen kaya Cheng Hu. Wong zamane Kaisar Yung Wei wis gawe masjid. Wis di zaman sahabat, ning ngendi zaman apa? Zaman wali. Maka dalam buku catatan Tommy Piras ketika ia berlabuh di Pantura Jawa zaman kerajaan Mojopahit, dia menemukan di Pantura ini kumpulan orang Arab, orang Persia dan orang Cina. Wis nang Indonesia dan semuanya agama Islam. Ora ana Cina agamane Konghucu. Niku jare catatane Tommy Pires, seorang penjelajah yang datang ke Indonesia pada masa kerajaan Majapahit sebelum Demak berdiri. Niku ana catatan yang ia temukan seperti itu. Lah Cina-Cina mulai dadi Kristen, dadi non-muslim ki kapan? Semenjak adanya Partai Komunis Indonesia. Karena mayoritas wong-wong Cina ki afiliasine karo Partai Komunis,
dan komunis itu berseberangan dengan Islam, lalu orang Islam tawur karo PKI, maka Cina-Cina gengsi nek mlebu Islam, tidak mau meneruskan agama nenek moyangnya. Nah, aku mlebu Islam ya nyulo marani apa? Gebuk. Mayoritas Cina ki agamane apa? Partainya apa? PKI. Itulah korban revolusi pada saat itu. Niku mulai masa pemurtatan massal warga apa? Cina semenjak peristiwa Gestapo. Sebelum itu banyak orang-orang Cina yang beragama Islam, bahkan berhubungan mesra. Bahkan satu riwayat Raden Fatah ini juga memiliki bujudik Cina, sehingga nang Cina beliau terkenal dengan Pangeran Jimbun. Sunan Gunung Jati pun duwe bojo Nyi Ong Tien. Bahkan ana wali arane Ki Ageng Telingsing niku asline Cina, Zelingsing arane. Di Cangkem Jawa munine Ki Ageng apa? Telingsing nggih. Terus Ki Sungging Badar Duwing, Ki Sungging Badar Duwung sing nuturi ilmu kir niku makome ten Jepara. Niku ya wali Cina. Wakila beliau arane Ci Huangti, bergelar Ki Sungging Badar Duwung, seorang ahli arsitek yang dipanggil Raden Fatah untuk menjadi arsitek. Niku nek mikir biye nggih ngundange sisan sing por. Mugane nek dalan Indonesia iki pengin ora remuk ngundange insinyur di Jerman. Nek Jerman ki pinter urusan gawe apa? Dalan. Nek urusan rob, paham nggih? Ngundange insinyur di Belanda. Karena negara Belanda iki karo laut dhuwur laute, tapi insinyur-insinyur Belanda bisa bendung laut dengan ilmu teknologi dan kecanggihannya di zaman biyen. Karena dituntut untuk bisa, paham nggih? Kira-kira kene tukune apa? Tukune apa kae? Genset nggo nyedot, ya terus nyedot terus sampai gensete apa kesel, paham nggih? Si kalah karo politike wong biye. Ketika Raden Fatah menggempur Batavia, beliau pesan Meriam, dudu Meriam Belina nggih. Niku pesene ring Turki. Dadi Meriam-Meriame Fatahillah armada perang melawan VOC Portugis nang Batavia niku Meriame made in Konstantinopel. Konstantinopel saiki Istanbul nggih. Niku wong biye nek Islam ki sedulur. Mbuh Cina, mbuh Turki, mbuh ngendi kono nang negara Islam bantu. Saniki ora Islam karo Islam pentungan nggih. Nah, sing kanca-kancanan muslim kebok tok kono gelo dhewe sak remekmu, paham nggih? Niku saniki zaman biye ora. Priye ngirim kene surat? Priye cara surat-suratane akeh. Makom-makom wali Cina nang negara apa? Indonesia ini akeh. Bahkan Laksamana Cheng Hu, kemudian Telingsing, kemudian ono nang Bali ono wali Cina arane Kuan Li nang daerah Bali nggih. Wali Kuan Li niku ya Cina ten Bali. Niku nang jenengan ten daerah Bali. Niku Cina-Cina biyen niku ya wis Islam karena persahabatan yang erat antara Sa'ad bin Abi Waqqas karena Kaisar Yungwei saat itu tidak mengangkat senjata untuk mengajak perang dengan pasukan Islam, tapi damai monggo aku tak tanah Pak dakwah Islam monggo. Ia mulai dari pelabuhan Kanton. Kanton iki nggone Pocilam sing Hung Fai Hung kuwi Kanton, paham nggih? Maka nang filme dene urip nang daerah pelabuhan. Engko gelute karo preman-preman apa? Pelabuhan no. Mulih dondel Hung Fai Hung bakal iki. Padahal kowe mbuh Islam ora, tapi dalam catatan sejarah dia adalah beragama apa? Islam dengan pengobatan. Pocilam itu cara Cina arane pengobatan tradisi agama apa? Islam. Tabib nek cara kene. Tabib niku ya bahasa Arab. Bahasa Arab ahli pengobatan ki apa? Tabib paham nggih? Mukane nek kiai pinter ngobati ana sing gledeng kiai po campur tabib ki ya apa? Tabib ki apa? Dukun jare paham nggih? Iki salah arti. Tabib ki ahli apa? Pengobatan. Niku di luar setelah diteliti berarti Rasulullah ki urung tahu ring negara apa?
Cina karena datangnya pada masa Khalifah Utsman ibni Affan. Pada masa sahabat. Nek kene pada masa wali-wali itu wis aduh dik para apa sahabat nggih dari keturunan Jamaluddin Husain atau Datuk Tuaju Makassar kuwi wong nek cara nang Jawa mono Nabi Adame wong Jawa kuwi Syekh Jamaluddin Husain Datuk Tuaju Makassar. Kuwi duwe anak misale arane Barakat Zainul Alam duwe anak Maulana Malik Ibrahim. Jamaluddin Husain duwe anak arane Ibrahim Asmara Kendi. Ibrahim Asmara iki duwe anak arane Sunan Ampel nggih. Sunan Ampel iki duwe anak arane Sunan Bonang karo Sunan apa Derajat. Di sisi lain Jamaluddin Husain duwe anak Maulana Ishaq. Maulana Ishaq duwe anak arane Raden Paku. Syekh Maulana Ainul Yakin Prabu Giri Satmoto utawa Kanjeng Sunan Giri. Jamaluddin Husain di sisi lain duwe anak arane Ali Nurul Alam. Ali Nurul Alam ki kon duwe putu arane Sunan Santri utawa Sunan Al-Fadl, duwe anak Sunan Ja'far Shadiq utawa Sunan apa? Sunan Kudus. Betapa Datuk Tuaju mungkane diarani Tuaju wis tuwa makome nang Makassar, keliling Jawa kuwi wali paling tuwa sak Indonesia nggih. Jadi makome ten ngendi? Ten Makassar. Dan itu adalah datuk para wali-wali di tanah Jawa ini. Ya ora perlu ngujo-ngujo merono, paham nggih? Padha kaya hadis utlubul ilma walau bisin. Berarti nek didelok Islame Jawa ki jauh dari Islame apa? Cina. Tapi mulai kapan? Mulai semenjak Sayyidina Utsman. Berarti Rasulullah tidak pernah memimpin ekspedisi untuk pergi ke Cina itu. Paham nggih? Walaupun di Cina wis ana peradaban sing hebat, sing aran tembok besar atau Wan Li Chang Cheng kok. Sing dawane jare 7.000 kilometer, ana sing kandha 8.850 kilometer. Tembok Wan Li Chang Cheng untuk melindungi serangan dari bangsa Mongol Tartar dibangun selama lebih dari 300 tahun nggih. Mulai di dinasti Qin Shi Huang sampai dinasti Ming. Paham ngarepmu ora paham apa? Kira-kira tanah Jawa be dawane 1000 km, maka terkenallah bangunan terbesar, terpanjang yang dibangun oleh manusia adalah Wan Li Chang Cheng atau Zhenzi dalam bahasa yang lain. Itu arane tembok terbesar. Jawa iki dawane 1000 km. Kan dawane tembok Cina iki tanah Jawa ping pira? Ping 8. Tanah Jawa niku 1000 km. Penduduke 136 juta. Ora ngandel diitung dhewe. Paham nggih? Niku pulau tersesek sak donya. Pulau lho nyang kandhane nggih. Pulau tersesek sak donya iki pulau apa? Kan dator angel. Paham nggih? Nek wong sithik dator mending gampang. Akan wong ditumbrus, paham nggih? Niku data terakhir lambung tahun niki ana peningkatan apa ora 136 juta. Dan tembok besar itu dikawal oleh 1 juta tentara pada masa dibangun mulai tahun 220 sebelum Masehi. Nabi Isa rung lahir kuwi. Di Nabi Isa rung lahir kurang 220 tahun. Kaisar Qin Shi Huang wis gawe apa? Tembok besar. Iku kehebatan teknologine Cina. Mugane Raden Fatah ngundangi ahli bangunan masjid-masjid kaya lukisan nang masjid niku apa arane Masjid Demak. Ana Naga Mulat Sari Rawani niku ukiran-ukiran Cina. Kemudian lambang pengimaman Masjid Demak lambangnya bulus nggih. Bulus itu adalah filsafat Cina sebagai penolak balak. Mukane nek Cina candak balak iki nek kowe entuk bulus gedhi gawonen rengon Cina mesti wani larang. Nek wis Cinane ndonga mik-mik hajate apa buluse wis cemplungke. Karena dewa bulus ini adalah dewa apa? Penyelamat jare. Kok ora ditulisi Allah? Karena itu ornamen-ornamen campur baur antara Jawa, Cina dan Arab. Nek kowe ndelok trik daripada pembangunan masjid apa?
Demak Bintoro. Terus kowe dolan ring Cirebon ana masjid Sang Hyang Cipta Rasa. Nek kowe ora paham, kowe akan memandang masjid ki kok kelenteng, kelire apa? Abang. Paham nggih? Dan dihiasi dengan piring-piring dari Tiongkok, dihiasi dengan marmer-marmer dari Cina. Priye wong biye. Berarti Wali Songo biye iku sugih-sugih napa mboten? Ora kok wirid Allah nglumut ki ora. Padha bae bisnis, paham nggih? Terus nggawane kapal. Ingin ten rencang di Kalimantan bisnise ngirim batu bara ring Singapura ring Cina tak takoni kapal murgane piro Kang? 22 miliar. Lah kuwi leasing apa kredit apa kontan nyong tak kok. Niku ya kredit Pak Yai. Sewulane piro cicilane? 450 juta. Wah kemut-kemut kowe mesti ya. Wong duwe kapal ki berarti duwite apa? Wong kapal-kapal nang galangan Batang bicoke paling murah regane 800 juta. Wali-wali Songo biye duwe kapal untuk mengangkut satu perdagangan sambil mereka ini mensyiarkan agama Islam. Niku angele diwitiru nggih. Dadi aja wali ki mung bim salabim kolang-kaleng dadi apa? Kuwi TV, paham nggih? Wali TV kuwi, paham nggih? Wong wilaheng beras dadi apa? Dadi beras, paham nggih? Oh kuwi gampang temen. Kuwi kowune kepepet. Wa minal kepepetu baru metu. Tapi kepepet ki ya urung mesti wali ki. Seumur hidup pisan kepepet urung mesti nggih. Mau mereka orang-orang yang berdagang bukan dagang ring Jakarta apa ring Pasar Johar tapi antar apa? Antar negeri, antar benua, sampai ring India, Gujarat, sampai ring Persia. Kulak watu virus, paham nggih? Virus niku dari kata virusek diambil dari Persia, wong Jawa virus munis pipo orang ngurus, paham nggih? Mukane wong dagang senenge po, padahal nek dibantah ya ora virus ki sepi terus kuwi. Jengkel PNN ya ora virus ki apa? Sepi apa? Ora ngurus jare. Padahal dari kata virusek atau Persi dan mengambil rempah-rempah dari tanah Jawa ini untuk dijual kaya Syekh Maulana Ishaq. Kemudian perdagangan itu diteruskan oleh Kanjeng Susuhunan Giri Prabu Giri Satmoto. Itu mereka berbisnis, mereka bekerja, ora kok wali-wali iki apa wiwi totok sing bagian mulang. Ya sebagiannya mulang, sing bagian luru duit mereka menyantuni dengan duwite dengan ilmunya. Paham nggih? Niku peradaban di zaman biyen nang apa Raden Fatah ngundange insinyur-insinyur di Cina. Mungkin juga karena dia juga duweni bojo, juga duweni keturunan negara apa? Wakila ibune Raden Fatah ki wong Cina, jarene dari istri Prabu Wijaya. Jadi persahabatan yang teramat apa? Erat. Kapal-kapal dagang Jawa wis tekan negara Cina pada saat itu ketika zaman Mojopahit. Wong Cinane do melu dagang mrene. Tapi jare Tommy Pires Cina-Cina sing teko mrene iki agamane kabeh apa? Islam. Kabeh 100%. Ora ono Kristen, ora ono Konghucu nggih karena mereka datang bersama pedagang-pedagang Arab tersebut. Saniki Arab karo Cinane tukaran. Paham nggih? Padahal mbek tekone mrene bareng-bareng padha bae Pak dagange. Karena wis nang kene dagang saingan, paham nggih? Akhire mungsuhan wis, paham nggih? Donge mungsuh jadi sing dadi korban wong-wong apa? Kanca-kanca Cina. Sing ngepuki wong Islam. Akhire Cina-Cina ra kere nyang mlebu Islam. Paham nggih? Niku putu-putune mangkle kok kuwi sing marahi sampeyan asale. Paham nggih? Sithik-sithik Cina kepuk, sithik-sithik apa? Mangkle Cina Islam kok kuwi yo. Mangkle pak mlebu Islam ya kula marani apa? Kebuk ki dong mlebu ring gereja didulang roti paksane nah iki bae penak. Nah kuwi mulai masa terjadi perpindahan Cina-Cina do keluar dari agama Islam dari mulai Belanda paling besar pada masa setelah tahun 65 dari gerakan G30S PKI karena mayoritas Cina ini berpartai PKI. Berpartai saya bilang, paham nggih?
Tapi agamane apa? Islam. Dadi wong-wong PKI iki wong Islam, tapi korban apa? Sejarah. Bahkan ditakoni wong pembuangan PKI nang Pulau Buru, PKI sing biyen digawoni kan do ilang, ternyata didelehke nang Pulau Tengah Laut padha karo Sulawesi. Niku arane Pulau Buru. Bahkan saiki ana sing ditawani mulih iki wegah. Pak saiki Eyang Soeharto wis medun sampean tak bali ora gah wedi aku ndak dis masa wong. Nang kono dekne gawe langgar ngaji ditakoki sampean ngerti ora pemberontakan PKI? Mboten ngertos kula. Sampean ngerti ora jare wong-wong sing nang luar pulau kene komunis iki tidak bertuhan? Mboten ngertos kula nyong diciliki Islam sembayang nang Pulau Buru do gawe apa? Langgar, do gawe musala. Niku korban daripada fitnah gerakan 30 apa? September PKI kuwi. Jadi hanya partainya saja. Ya kaya zaman sakniki mono mung sakniki ra patek payu zaman biyen partai telu nggih, P3, Golkar apa PDI. Kadang para mubalik ana sing kliwat Golkar kuwi kafir, paham nggih? Bejone ana sing tegas ana sing apa? Ora nek kiai mlebu Golkar sembelih halal jare. Kenapa mboten? Niku sing marahi kiyaine niku. Guyon kula nggih, aja meneh kok Golkar, aja meneh kok PDI. Aja meneh kok kafir temenan niku sing duwe hak hidup nang donya nggih. Nyatane sing hak hidup niku sapa? Allah Subhanahu. Kafir saja sing duwe hak hidup. Nek kowe tetanggan isi perlu, nek kae ngundang kowe teko nek lega lho. Nek kowe duwe acara, kono ya diundang. Nek kono kepaten, ya kowe kon takziah mrono walaupun aja nyolati, paham nggih? Tetep kon mertake. Niku wong kafir mawon sing duwe hak hidup. Kemudian saiki kok akeh para mubalik. Kafir iku sebelah ra iki. Wong kafir iku dibom ra iki. Sapa wong kafir iki sing ora sependapat karo aku mangko wong Jumatan kok dibom. Bingung kula. Jare nek kiai sing ra kok kuwi ra kendel jare. Wah, kiyaine kecing. Nang jawab kecing po nek kok kuwi kecing pak ora, paham nggih? Mosok kafir pateni tak balik saniki nek kafir-kafir iki dipateni sampean ra urip. Abu Jahal mati timbiye dipateni sapa? Rasulullah. Simbah-simbah sing kafir Hindu Buddha wis do mati, sing mateni Gusti Allah, paham nggih? Wong anane wong kafir iki nggo perimbangan anane wong Islam, bukan wong kafir iki kon apa? Berantas gitu tuh, paham nggih? Dadi nek ana sapa bae wong sing ngaku ulama mbuh kiai mbuh ustaz mbuh habib misal ngomong kok kuwi ya tidak patut kita ikuti. Berantas wong kafir, pateni wong kafir itu adalah salah. Wong Gusti Allah dhewe kowe kan isone mateni nguripke iso ora bisa. Wong sing nguripke bengeki apa? Nek urip kok paham nggih yaiku Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika zaman Soeharto fitnah bahwa PKI kafir itu dibenarkan 100% sehingga korban mati lebih dari 800.000 nyawa yang tidak berdosa pada saat itu. Padahal mereka arti iki. Padahal mereka situ sembahyang diisukan kaya tentara Nazi mono mbae apa? Baik PKI ini nang Jerman nggih sing gawe sejarah Amerika. Padahal tentara Nazi itu kebanyakan murid-murid Syekh Muhammad Amin Al-Husaini, Father Jihad Imam Masjidil Aqsa nggih. Dene kowe ndelok foto-foto tentara Nazi iki, tentara sing paling ora tahu salat apa ora tahu telat salat 5 waktu pada perang dunia iki tentara Nazi. Karena mereka banyak yang beragama apa? Islam. Tapi setelah Nazi ini tumbang, gawelah sejarah yang menang, yang membikin apa? Sejarah Amerika nggak Nazi iki PKI apa? Tungguli Nazi iki ra duwe apa? Agama. Tapi suatu saat sejarah akan apa? Menjawab. Bisa kira terjawab sebuno PKI sing dibuaki iki diteliti karo pakar-pakar hukum priye nang kono keadaane sebuno to sembayang. Do gawe apa? Langgar ditawani sampean Pak mulih ring Medion kok Pak ngotak fasilitasi po
Mboten masah nyang wedi nggone nang kono nyong di sembelih. Iki bayangane sik kaya jaman tahun apa 65 bayangane. Niku nek sampean pengin tilik dolan ring pulau apa? Pulau Buru. Di sana mereka bercocok tanam. Di sana mereka membuat musola atau sembahyang. Paham nggih? Niku sebuah contoh saja sing tak maksud kanca-kanca Cina biye akeh partene apa? PKI. Paham nggih? Partainya saja, agamanya ya macam-macam. Niku sebuah contoh. Tapi Cina di masa lalu akeh agamanya apa? Islam. Karena Islam telah datang pada masa apa? Sahabat. Niki dibalik fenomena hadis wal masyhur walaupun ghairu apa? Istilah utlubul ilma walau isin. Lalu yang tersurat di dalam ini apa? Kuwi ana arti meskipun ngantuk napa jarek? Ngarteni kakehan dadi sin nek jare nang kitab Tajus Sufi Idris Syah niku ana sing nakwili dengan ilmu hisab abjad. Kalau ngaji ilmu hisab sithik-sithik mek katok por. Wah, hisab abjad ki opo ilmu falak. Sin itu terdiri dari 3 huruf. Shad, ya apa? Nun. Nek kowe tau ngaji hisab abjad, nilai daripada huruf ini ada nilainya. Abajadun, hawazun, hatoyakun, lamanun, sa'afasyun, korosun. Apa maneh? Kelawen kula sa'afasyun, korosun, tafa, hazun, zohun. Berarti A siji, B loro, Ja pira? Telu, dia papat, hal limo, wa 6, ora alif siji, bak loro tak telu ra. Ngawur nek kuwi itu arane urutan hijaiyah. Dudu urutan hisab apa? Abjad. Ning ngaji ilmu hisab biasanya dituturi kiai ini. Bijine pira? Siji. Dadi ora ilmu Jawa tok sing ana kliwon bijine 5. Kula ngarang tok nek salah ngapurane nggih. Sing tuwa-tuwa misale legi nilaine pira? 3, engko 5 tambah 3 sama dengan 8 bagi 5 turah 3 berarti seri lungguh donya. Wah apik iki tiba donya nggih. Iki kok kuwi iki arep ya ana, paham nggih? Arane hisab apa? Hisab abjad. Nek ilmu Jawa arane neptudina lan pasaran, digunggung jare mbok. Nah sing tau ngaji Jawa mesti maaf bener kuwi Pak ya, neptudina lan apa? Pasaran. Nah, nek di dalam ilmu Arab ini diarani hisab apa? Abjad. Sin ini ketika dihisab, dihitung neptudina lan pasaran digunggung nggih, shad ki ternyata jumlahe pira berarti shad niku. Abajadun hawazun habayakun lamanun sa'afa sun qarasun. Sun berarti 90. Shad pira? Wis tulis mawon. Shad 90 ora arti pokoke tok tulis. Shad nilainya pira? 90. Padahal isone 90 priwe wis pokoke ngandel bae karo mun ndak kesuwen ngajine sampean ngantuk, paham nggih? Mun tak urut alif siji, ba loro jim 3 kan kesuwen kok rampung jam 12, paham nggih? Mun tak singkat mawon. Barsot apa mau? Ya nggih. Abajadun hawazun hatoya. Berarti 10. Sot tambah ya pira? 10. 90 tambah 10 berarti pira? 100. Tambah nun. Kalamanun berarti 50. Wis pokoke tulis wae berarti shot 90, ya pira? 10, terus apa? Nun 50. Dijumlah 90 tambah 10 tambah 50 berarti pira? 150. Nah terus beri Pak Yai lah beri terus ya. Ilmu ki ana sing kaya ngoten jelimet apa? Kaya ngoten. Wali songo ya kok kuwi rumuse kanggo hisab abjad. Disane songo priye kok ora wali 17 kok kuwi. Songo ki ya Jawa, abaja. Ja ki pira? 3. Wa ki 6. Abajadun hawa. Wa ki pira? 6. 6 tambah 3 pira? Songo. Jawa berarti nilainya pira? Songo. Maka bikinlah mereka wali songo. Asline waline ratusan. Pasukan Demak Bintoro ki ya ngirim ring Batavia be 100.000 wong. Niku pasukan wali kabeh
Ya ana sing mati orang tembak bledos ki ora, paham nggih? Awake sing bledos do mati apa syahid, paham nggih? Ora kok waline songo tok kluyur songo. Songo niku maknane wali Jawa, paham nggih? Nilai Jawa adalah songo itu di dalam hisab abjad. Tapi nek Cina nek dinilai pira nggih? Dalam hisab abjad sot ya nun ki jarene Syah Idris Syah dalam kitab Tajus Sufi. Nang apa sing arah Rasulullah ini sin. Aman nek ilmu kowe kan seneng timbang diwaca jujur iku ngantuk tok sampean. 150 saiki didedekke loro pecahane berarti 100 karo 50. Paham nggih? Sing 100 berarti sing huruf nilainya 100 apa acak pedaan. Busuleng sampean, paham nggih? Sing nilainya 100 qaf. Sing nilainya 50 apa? Hah? Nun mosok kan wis untuk bocoran asale. 1 qaf 50 nun ditempelke bebine qaf karo nun. Qaf nun di dalam bahasa Arab kon. Ditulis qonna. Qonna ini nek diterjemah bahasa Arab tatabba'al akhbar wa tafaqqadal basar. Apa meneh kuwi artine jare? Artine tatabba'al akhbar ini mencari khabar. Tafaqqadal basar melihat-lihat. Nek cara dibahasa gampangane menganalisa, meneliti secara mendalam. Nah, maka jarene Syekh Idris Syah sin ini maknane dudu negara sin. Kuwi utlubul ilma walau bisin. Tegese dengan penuh penelitian yang dalam. Ojo sekedar maca tok langsung ngandel. Misalnya nembe maca wailul lil musallin, celakalah orang yang salat. Rasa salat cilaka ya. Tapi dibaca, diteliti dengan apa? Mendalam. Paham nggih? Makanya kanca-kanca sinau ki mripate sipit-sipit nek kon nginjen ngawasi peluang bisnis pinter denen. Pengamat. Konon ki mengamati. Maka ketika kowe ngaji ilmu aja mung waca tok sama urip-urip cepet buru kataman berayam putih isine apa mbuh. Maka diteliti utlubul ilma walau di sini dibalik takwil nang apa sing diarah kok ora utlubul ilma walau di Jawa atau utlubul ilma walau di Eropa. Tapi sin ini ketika dihisab abjad ternyata mengandung nilai 150 hisab abjad ketika di ilingan nggih, shot nilainya pira mau? 90 ya pira? 10 nune pira? 50. Ketika dipisah 100 karo 50 kaya wirid la ilaha illallah 100 widak 5. Kedawan meneh engko sampean nggih. Niku nek dihisab abjad la ilaha illallah niku bijine 100 widak 5. Maka zikir qadiriyah la ilaha illallahnya 165 kali mengikuti hisab abjad daripada abjad bahasa Arab. Kaya nek sampean poso Rebu Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon kuwi dinilai bijine 41. Mukane ana wong takok yai napa nek poso Rebu Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon iki kaya poso 41. Nyong jawab sing 41 iki bijine asale Rebu Pon tambah Kemis Wage tambah Jumat Kliwon sama dengan 41. Nek posone ku sing utuh 3 dina, paham nggih? Biarane hisab jawi, paham nggih? Jadi ana hisab jawi, ana hisab abjadi nek ngaji ilmu hisab nggih. Lah ketika sin ini dihisab menurut kitab Tajus Sufi, mahkota para sufi, sin ini maknane dengan pengamatan yang detail, dengan analisa yang tajam. Apa analisa yang tajam iki bahasa Indonesiane apa? Hah? Dudu sampean kon transmigrasi besar-besaran luru ilmu ring negara apa? Cina dudu karena nek kowe saiki ring Cina, mereka negarane apa? Komunis RRC, bukan negara yang berdasar Islam walaupun akeh masjid. Bahkan APE masjid sing tertua di Pelabuhan Kanton itu tidak dirusak. Sampai saiki si ono. Nek jenengan entuk duwe rezeki muga-muga iso piknik merono. Tapi lu ngkaji sik nggih, aja merono kiyeng tapi urung apa? Menes kaji mungkin nomor sedikit kaji dhisik piknik ring Mekah mulai untuk titel H, paham nggih? Mone wis piknik iki wis, Pak piknik lengon riyane monggo paring
paring Kanton, paring Leiden, paring Bukhara, paring Mesir terserah. Paham nggih? Wong ring kaji ra tau malah ring Disneyland. Paham nggih? Paring Hollywood, paring Bollywood nemoni Kareena Kapoor, paham nggih? Ya arane lunga maksiat, paham nggih? Asale sing wajib durung di selesaikke, wajib sik selesaikke. Piknik dhisik sing entuk titel apa? Titel halas baru Pak rindi-rindi karepmu melang-lang apa? Buana dengan duitmu. Duit ki ngluru ilmu, dudu aja kowe ilmune ngluru apa? Duit ki aja, paham nggih? Pun paham nggih? Jadi nek Jawa mau nilainya piro? Songo. Makanya wali Jawa diarani wali songo. Engko kowe takok kanca santrine dicatetke abjadun namanya katok pinter. Abjadun hawazun hatoyakun apa? Lamanun sa'afasun qorosun tasaghudun dozohun. Kok kuwi nazome jare. Ngono nilaine dhewe lagi Cina ki nek dinilai 150. Ketika 100 didedikke huruf didine apa? Qaf. Nune didedikke huruf apa? 50 didedikke huruf didine apa? Nun. Sehingga konna maknane tatabba'al akhbar, mencari berita dengan teliti. Wartawan kaya ngono, penelitian. Nek cara ilmu kuliah arane metode empirik utawa metode apa arane? Ora normatif ora, tapi apa? Empirik langsung meneliti. Nek normatif ora gawe buku tapi nang jero kamar tok. Gawe skripsi nang jero kamar. Nurun-nurun wek wong. Ya arane apa mau? Normatif jare kudusane. Kamu dengan cara apa? Aliran apa kamu? Normatif. Oh, berarti rasa metu-metu kowe nang kamar tok. Oh, wis koncone Mbah Google tok paham ra. Niku arane aliran apa? Normatif. Nek kalau ngerti ilmu dokter sampean paham nggih? Asline S1 bi wis kok kuwi. Lah nek meneliti wawancara keliling-keliling lho arane apa? Empirik jare. Oke ngene empirik sing wawancara ndelok misale ndelok laut kono tak teliti banyune tak gawa, tak timbang karo laut kono lagi arane apa? Empirik lagi mencari ilmu secara empirik. Berarti kowe kon mengembara. Paham nggih? Dudu luru ilmu karena aja napa niku aja cili ati nek ana wong kondo lha priye wong kampung kene iki akeh kiai kok wis kok ngaji ring Lirboyo ki priye. Paham nggih? Karena mencari ilmu itu lebih manfaat dengan keluar dari kampungnya. Ning kampung luru ilmu-ilmu dasar. Nek wis dasar wis diluru baru kowe. Jadi kadang kiai ini sing ngonekke kowe iki mbiyek dobe luru ilmune ring jaba juga. Misalnya sampean duwe tangga kiai, kemudian kowe ngaji cara ngadu-adu areng medono misal tanggane dhewe kiai piono. Kowe jawab karo kiai ini nomor si, lah sampean piye metu te kampung kene sih Pak ya luru ilmune. Kok ngunekke nyong doke metu bre. Maka ilmu itu akan lebih luas pandangannya ketika ia mencari ilmu. Metu paham nggih? Siji muatane wong kuliah nang lokal misalnya ya ngapurane walaupun itu bukan berarti contoh yang tidak baik. Misalnya kuliah Stein, ya kuwi wis metu di omahe mengembara, tapi mengembarane kan sindek paling tinjinggo ring Stein. Paham nggih? Ya pengalamane itu. Sing misalnya kuliah nang Universitas Islam Jakarta dudumu walaupun yang kuliah nang kono nggih. Iki contoh tok, paham nggih? Pasti pengalamannya dia akan apa? Berbeda dengan apa yang ia lihat, dengan apa yang ia pikir. Niku takwil pertama para sufi. Sin niku dari dihurufke dadi apa? Ona. Maknane berarti ketelitian. Kowe meneliti mengembara sampai temu apa? Alure. Maka Imam Bukhari rela mengembara dari Bukhara sampai Madinah, dari Bukhara sampai Damaskus hanya untuk mencari satu silsilah hadis. Imam Jubair rela berjalan dari Madinah ke Mesir hanya untuk mencari satu silsilah hadis. Paham nggih? Ning silsilah iki. Jadi utlubul ilma walau bisini iki hadis masyhur ghairu istilah. Nang apa kok digunakake Imam Haddad nggo dalil padahal iki posisi hadisnya dudu hadis apa? Hadis sahih nggih. Nah, karena nek urusan jare Imam Ahmad idza rawaina fil halali wal haram fasyaddadna wa idza rawaina
fil fadhail fatasahalna. Sudahlah cari Imam Ahmad. Nek ilmu-ilmu sing halal haram kita harus pakai dalil hadis yang sahih. Tapi nek urusan keutamaan bukan halal haram, bolehlah kita memakai sesuatu yang tidak sahih. Maka nek cerita halal haram harus memakai dasar yang sahih. Tapi nek cerita bangsa keutamaan, bangsane kebajikan fadhailul amal, maka fatasahalna. Carilah yang gampang-gampang saja. Paham nggih? Digampang-gampang bisa banter apa ya mau ya ora. Niku maka Imam Syafi'i pun jadi semua hadis ana ayat kursi ngutombo wong kentir niku hadise dhaif, paham nggih? Karena ayat kursi turun bukan untuk nambani wong kentir, paham nggih? Napa malih surat iki kena nggo nyitak duit niku ya kedarung ana hadis-hadise apa? Dhaif. Sapa wonge maca kulhu ping 1000. Maka ketika ia memiliki hajat njaluk duit buka saja dia wis ana duit sing sak butuhe. Cacak karepmu ora apa? Karepmu urut ijazah mesti ra mandi. Paham nggih? Niku kedarung ana hadis kaya ngoten niku hadise apa? Dhaif. Misale mangkara ala qad ja'akum rasulun ila akhiril ayat lam yuqtal walam yudrab bi hadid. Zalikal yaum. Sing sapa wonge maca laqad ja'akum sampai akhir ayat berarti apa? Fa in tawallau faqul hasbiyallah subuh ping 7 misal maghrib ping 7 maka hari itu dia menjadi orang kebal. Niku hadis kok kuwi ana lho. Lam yuqtal ora iso dibunuh, walam yudrab ora iso digenden bihadid kelawan wesi bae dina kuwi ora tedas tapak palune ngopo pandi. Dene usum geger macane kuwi bae. Tapi kuwi hadis dhaif. Laqad ja'akum kuwi dudu nyeritake mek kebal iki dudu paham nggih. Kuwi nyeritake keutamaane Rasulullah sallallahu alaihi ayat kursi nggo ngusur demit, nggo ngalahke Nyi Roro Kidul apa Loro Wetan misale paham nggih. Kuwi ora sahih. Semua khasiat-khasiat kuwi hadise apa? Wis pak ora wong kuwi bangsane apa? Fadhail. Tapi nek halal haram idza rawaina cari Imam Ahmad. Ketika kita meriwayatkan halal wal idza rawainal halal wal haram fasyaddadna. Kita perberat dengan syarat yang berat. Hadisnya minimal sahih, paham nggih? Ketika idza rawaina fil fadhail fatasahalna. Maka bukan Imam Haddad ini tidak tahu ketika ia menulis di dalam kitab Nashihid Diniyah utlubul ilma walau bisin, dia tidak tahu status hadis ini masyhur ghairu istilah. Wong Imam Haddad niki seorang muhaddis, ahli hadis, tapi kan kitab Nashihid Diniyah bukan kitab untuk menceritakan tentang status apa hadis. Sing penting dituliske ngono sing maca ki pinter ya ngerti dhewe. Oh ya hadis sing iki sahih, oh sing iki hadis apa dhaif. Paham nggih? Adapun sing iki maka status hadis iki mayoritas ulama beda pendapat, ana sing dhaif, ana sing apa maudhu, dan kita milih sing hati-hati dhaif mawon nggih. Maka bukan berarti itu perintah secara tekstual agar kita pergi ke negeri Cina apapun yang terjadi. Ini tak terangkan itu sampai jam 12 dulu. Paham nggih? Isi nembe satu takwil wi mau shot ya apa? Nun iki nembe siji wi. Nek tak terangke pitu nek setiap satu takwil sak jam berarti 7 jam nggih. Berarti rampunge jam pira? Iki jam pira iki? 10, 11, 12, siloro, 3, 4 berarti rampung pira? Paham nggih? Jadi sin atau ngoten Jawa nilainya 9, paham nggih? Kuwi sin niku mau maknane tatabal akhbar tafaqqudal basar. Melihat, meneliti dengan mencari berita. Nek cara kuliah metode apa mau? Empirik, paham nggih? Nek sing nang jero omah ngrepaki yo tok, profesor kae, ditikke sealinia, profesor kae kelompoke arane metode apa mau? Normatif, paham nggih? Dene kowe besok kuliah nganggone sing normatif bae ora kakean ngentekke duit, paham nggih? Dan keduanya itu dibenarkan, baik kowe meneliti ilmu secara normatif maupun empirik. Tapi nek ilmu Islam kuwi luwih jero nek kowe nganggo metode apa? Empirik. Neliti. Empirik iki contone nek secara normatif lampu abang kon apa? Kon mandek. Tapi secara dhewe empirik, delok ngadeg nang apa ki abang ijo, ternyata urung tentu. Malah lampu abang ku cok do kentas-kentasan. Ki isone kok ki priye? Lha kuwi arane apa?
Kadang malah polisine sing ngajak kowe maju bae Mas, maju. Jebune udah ngeteliti asale jalane macet. Maka seorang penegak hukum pun terkadang perlu melanggar apa? Hukum pada posisi tertentu. Wiarane empirik, paham nggih? Tapi nek normatif abang mendek, paham nggih? Empirik normatif kuning hati-hati, tapi nek apa kuwi normatif sing kuning apa hati-hati, tapi nek empirik sampean kuning kentes, paham nggih? Kuwi diteliti, paham nggih? Asline kan digawene iki nek abang apa mendek, kuning apa hati-hati, ijo apa jalan. Tapi nek sampean kuning ki ora direm malah di apa? Nah, kuwi perlu penelitian bisin dengan apa? Metode apa? Penelitian yang dalam. Misale kok kuwi bre pecicilan po bre, mukane nang Cina nang Thailand ki mulai diundang-undangke iki. Nilai kuning sama dengan apa? Merah. Wis mulai ana lambu Indonesia kok tiru pura wis pecicilan wong sih. Jadi kuning karo abang iki dinilai padha, berarti kuning ya mendek, abang ya mendek. Tapi mungkin Indonesia urung biasa rapat dhisik campur korupsi. Paham nggih? Pak Koko iki jarang rapat. Breke undang-undangnya dirapatke. Kertasnya sipiro sing nggo ngetik, tuku mesin ketik mana, ngentek-ngentekke duit pirang-pirang apa juta. Paling pangetokke undang-undang kuning padane apa? Itu niki durung digawe kok sok gawe, paham nggih? Asale sampane sudah mulai pecicilan sih. Ngono profesor sing ngadake penelitian apa? Empirik ngadeg nang isor apa? Abang ijo diteliti. Di presentasi kuning hati-hati karo kuning pecicilan akeh ndi ya apa? Lha wis dimaksud utlubul ilma walau kuwi apa kuwi tafsir pertama jarene Syekh Idrisyah dalam Tajus Sufi dengan nilai hisab apa abjad. Paham nggih? Lah dilanjut apa ngantuk niki jenengan? Lanjut sampean yang wis kesel. Bon insyaallah tentang kualitas status utlubul ilma walau bisin niku ana takdir-takdir apa insyaallah minggu ngajeng wallahu a'lamu bissawab.